Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Amma ba'du. Nerasaken dumateng pengaosan ingkang sampun kelampah wonten ing wulan kepungkur. Ing riki supados saged gatuk nyambung kelayan ingkang badhe kita waosaken mangke sak perlu kawula aturaken dedawuhan ingkang akhir wonten ing pengaosan ingkang kepungkur inggih menika ngingingi dhateng kewontenanipun para wali-walinipun Allah wonten ing akhir zaman menika. Kewontenanipun nopo tasih wonten, menawi tasih wonten menopo tambah kirang, nopo tambah kathah. Ingriku ba'dul arifin radhiyallahu ta'ala an dipentang letaken dening setunggal muridipun klayan pitakenan kewontenanipun auliyaul madad para wali-walinipun Allah ingkang pundi wali-walinipun Allah kalawau ingkang dadosaken kula lan panjenengan sedaya pikantuk madat pikantuk peparing anugrah saking ngersanipun Allah zahiran wa batinan menika tambah kirang nopo tambah kathah wonten ing mangke wonten ing zaman ingkang akan dateng. Dipun jawab dening ba'dul arifin kelayan jawaban laula qasa wahidum minhum ma arsalatis sama'u qatraha wala abrazatil ardu nabataha. Dawuhipun mek sampai wali-wali sing dadekno kula lan panjenengan kala wau zahiran wa batinan pikantuk peparing anugrah saking ngersanipun Allah menika ngantos kirang
setunggal mawon. Langit boten bakal ngedoaken nurunaken udanipun, lajeng bumi boten bakal ngetokaken cecukulanipun. Lajeng tasmun di dawuhipun, wa fasadul waqt la yakunu bidhihabi a'dadihim wala binaqsi amdadihim. Zaman niku panci sampun risak, tapi ampun ngantos kula lan panjenengan menika kagungan pemanggih sabab rusake zaman dadi kurang waline, nggih, dadi kurang peparing anugrahe sangka Gusti Allah. Mboten, lajeng rusakipun zaman menika kagungan dampak punapa dhateng kewontenanipun para wali menika wonten ing kula lan panjenengan sedaya. Dipun dawuhaken sabab rusake jaman menika dadosaken napa? Dadosaken para wali-wali menika dipun aturi dening Gusti Allah aja ndudukna kualiane. Niki dipun aturi sedayanipun kala wau supados napa? Supados singi den sedaya. Lah, rusake zaman niki, niki sebab napa? Rusake zaman niku dipun tentuaken dening para aulia Allah. Nomor setunggal niku napa? Mergo kathah-kathahe kula kali panjenengan niku napa? Disikno apa wae ing dalem dasari, nggih, ing dalem oleh minangka berpijak, nggih, ing dalem oleh niate sejoe tujuane dipun tujokno dhateng lintunipun Gusti Allah. Cara kunci niku napa? Disikno kepentingane awake dhewe, awake dhewe. Kan ingkang nomor kali niki merga napa? Merga pemireng pengerungu, utawi kuping kula lan panjenengan niku napa nganggep sepele, nganggep enteng, malah sing luwih nemen napa nolak dhateng pitutur ingkang sae, ingkang sae. Niki, yeah, niki sinten mawon? Mboten cuma wong bodoh tok, mboten. Nggih, wong alime sisan nggih kadang-kadang iku nggih kena penyakit ngeten.
Kita cuma penyakiti wong alim niku napa? Ketutupan karo elmune dhewe. Setiap nerima apa wae, apa iku rupa ilmu, rupa napa mawon sing gelek oleh diterima ana jerone atine niku cuma mandek ana pembahasan ilmiah. Boten dipun tarik wonten ing sak lebetipun manah, boten. Niku kanggo ngilingno aku ya. Lho, boten. Nuturi aku ya. Wong aku wis weruh elmune. Kok sik tetep kaya ngene? Boten. Dijawab kelayan napa? Qad sami'nahu katsiran wa mirara. Aku wis gelek kok. Ngrungu dawuh-dawuh kaya ngono ku wis gelek kok, wis biasa. Tur aku wis ngerti. Niki sangat berbahaya niki. Nggih. Wonten ing fatwa zahiriyah para ulama al-muhaddisun wal fuqaha al-muhaddiqun tengriku ndawuhaken mek olehmu ngomong kaya ngono sampe kon barengi ana jerone atimu kon barengi apa ala sabilil istighfaf nganggep enteng, nganggep cilik, marah seakan-akan menyudutkan napa kebesaran keagungan hadis. Alah wong ngono bae faqad kafara sing kaya ngono mau napa hukume dadi kafir. Hati-hati niki niku kelebet napa atribut-atribut gebiar-gebiar sing dudukno dateng mulyanipun agengipun agungipun Gusti Gusti Allah jok sampai kau tak utik lah. Hati-hati niku mek sampai niat gak niat mawon napa nganggep sepele ojo arep-arep bakal tambah ilmune apa maneh napa taufik hidayah wong wis nyepelek noko niki sing barakno ahlus zaman tiang-tiang sak mangke menika napa susah sangat sumerap walinipun Gusti Gusti Allah. Lah. Lah mek sampai kula kali panjenengan niku kagungan i'tiqad kemantepan dateng setunggalipun kaulanipun Gusti Allah minangka walinipun Gusti Allah niku dos pundi rentetane niku dos pundi dipun dawuhaken dening para ulama sufiyah at-tariqiyah arupi dawuh auliyaullah arais ولا يرى العرائس المجرمون وفي قول ولا يرى العرائس إلا المحرمون wali ni Gusti Allah iku padha karo kemanten ing dalem kemulyanane ing dalem keindahane ing dalem kebesarane ing dalem minangka dados sudut pandangi nggih sedayanipun ingkang rawuh kemanten lah kedua
dudukane kemanten niku nggih mboten bakal iso didilok apa maneh marek mek uang niku uang sing duwe salah duwe dosa artinipun niku napa mboten diundang karo kemanten nggih atau langkung gampilipun napa gak bakal ndilok kemanten keluar jadi uang-uang sing pancen keluarga atau dianggap uang dewe maka ini gelak di dawuhna klien dawuhna apa la ya'riful wali illal wali gak ono sing weru wali mek uang iku duduk wali ojo wali saiki betul kuat teng mriko dhisik mungkin ben niku jadi uang sing kaya ngeten niku napa termasuk keluarganipun para wali nggih ta ben ojo maneh teng babakan keiman napa keutamaan nggih ta niki lho babakan keimanan mawon niku sampean dilok ing dalam setunggalipun peristiwa wonten setunggalipun raja niku tanglet dateng setunggalipun muridipun Sultanul Arifin Abu Yazid Al-Bustami radhiyallahu an dipun aturi dawuh kue lak menangi Syekh Abu Yazid kue wis gelek ngumpul minangka murite Syekh Abu Yazid aku kepingin krungu songko awakmu apa sing tuman didawuhno karo Syekh Abu Yazid dipun dawuhi napa bilih Syekh Abu Yazid niku nanti dawuh manzaroni lam tuharikuhun nar sopo sing ziarah menyang aku besok gak bakal diobong karo geni neraka lah rojo mboten tampi kok iso ngomong ngono wong Abu Jahal iku pamane Kanjeng Nabi ya sing paling bungah waktu Kanjeng Nabi dilairno iku gak iso nyelametno sangka mlebu neraka kok kok iso gurumu ngomong ngono dipun jawab napa jawabane Abu Jahal niku mboten nate mirsani Kanjeng Nabi. Sing dipirsani niku cuma minangka keponakane. Nggih. Dadi mboten didilok minangka nabine mboten. Mangkane uwong telu sing banget ketutupan karo kualiane wali niku sinten nggih ta siji keluargane dhewe nomor loro kancane dhewe nomor telu rewangi mergo sing didilok niku cara zahir menungsane nggih niki hati-hati nggih nggih sami kalian wonten ing manakibipun Kanjeng Syekh Abdul Ghadir Al-Jilani radhiyallahu an. Wekdal piyambakipun menika melampah teng masjid teng kuburan kok mireng tiang nangis. Nggih ta? Lajeng dawuhipun Kanjeng Syekh, sapa sing tuman liwat nang madrasahku besok gak disiksa ana ing kuburane.
Niki mboten masalah liwate mboten. Sing jadi masalah niku iktikote gedene atine oleh nemplek gendong senden dateng Kanjeng. Lho, teng mriku lho sing didilok. Ben nggih, ben. Lajeng kewontenan wali sing kados ngeten niku kira-kira kagem jenengan sedaya niku lho. Sing enak niku tambah ketok akeh nopo sing mboten patek ketok? Nen, sampean milih pundi? Nen? Oke, milih pundi? Nen? Ayo ngomong. Jadi amek sampean ngomong. Nggih anu mawon yai sing napa sing tambah ketok kathah. Nana. Kula jawab, nek tambah ketok akeh. Nggih ta? Kira-kira sampean kali kula niku tambah iso ngurmat, iso mulyakno napa mboten tambah nyepelekno iso-iso engkok nganggep biasa malah mangke darane ado gak trimo malah musuhi. Coba kali arang-arang tapi sampean niku selalu ndonga teng Gusti Allah kepingin dipun panggi dening waliyun min auliyaillah mek mboten kepanggih ya Allah kula kagungan iktikot ya Allah panci wonten mengganti kok kula ya Allah kagungan wasilah robitoh dateng poro kekasih panjenengan ya Allah milih pundi. Niku sing siji. Lah nek teman-teman mangke diketokno kabeh enten sing disakeni. Sing disakeni niku napa? Sing ngaku-ngaku dadi wali saken kangge teng pundi manggone. Nggih ta? Pun nggih. Pun wayahe pun zamane niki. Nggih, sampean tambah gak trimo tambah dadi. Nggih napa mboten? Nggih pun zamane. Sikepipun para wali ingkang kados mekaten menika kados riwayat ingkang dipun riwayataken dening Imam Abu Dawud, Imam Tirmidzi, Imam Ibnu Majah saking sahabat Sa'labah Al-Khushani radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dawuhaken dawuh idza ra'aita hawan muta'a kon kabeh nggih sampean kita nggih sampean sedaya sak kulane kabeh niku mek kepingin nyalokno dadi wa li sampean milih kepingin calon jadi gubernur jadi kebupati jadi camat napa nyalokno jadi wali ya oke ya. Panjen sing enak niku kados kula kali jenengan niki lho wong saentene minangka kawulanipun Gusti Allah. Nggih ta ape nang ndi yo gak iso ya apa yo gak iso ya wis ditentokno kaya ngene akhire iso temen atine kepingin dadi kawulanipun Allah sing dicintai karo Gusti Allah. Nggih ta iso dadekno minangka walinipun Gusti Allah tinimbang uang. Uang napa? Uang-uang sing duwe kemampuan zahiran wa batinan napa male ing dalem keilmuane. Nggih ta? Barang wis lungguh, nggih ta?
sing diincer kedudukan, tapi teng mriku niku mboten tuman kepikir utawa kepikir tapi gak patek semangat. Di nomor loro no napa sing dadi pikirane, aku kepingin dadi bupati, aku kepingin dadi iki iku, tapi sekirane aku iku iso kuat nderek no dawe Gusti Allah, perintahe Allah, jadek no iso kuat ngatasi amanat, terus aku no kono sing tak utama no ridone Allah, iso dadi waline Gusti Allah. Cobi saman takok no sing kiai-kiai nyalok no niku semangat pun disamban waktu tangi bengi niku, kepingin jadi wali kalau kepingin jadi bupati. Dan takoklah niki saman pikir kaya ngeten niku kita mangkane mek niki sampe mboten kepikir merosot engkin merosot. Napa sing dadekno merosot niku napane? Minangka tuntunane, nggih ta? Minangka panutane, sik luweh menang minangka jabatane mulai sok formalitas. Nggih ta? Mulai sok boten saged lulusan musuh. Nggih ta? Neta atau kiai sing nyalok no teng pundi mawon, hati-hati. Ben, napa? Dawuhipun idza ra'aita hawan muta'a, mek wis kon kabeh iku mirsani dorongan hawa iku sing dadi panutane. Kata-kata sing dadi panutane niku napa sih? Artine kadang-kadang niku mek dituturi niku ya apa maneh? Apa la apa? Wis zamane kok. Nah aku gak ngene. Nah niki lho. Ditutno hawa nafsune. Ben sing nomor kali wasyuhan mutba'ah. Nggih. Sakniki wong nggih terlalu kuat nggih mikiri awake dhewe. Jadi uang sing cuma ndilo awake dhewe mboten ngerti teng lingkungane. Nggih ta? Akhire uang sing kaya ngeten niku dadekno piyambakipun niku medhit, tapi medhite niku ditutenno. Nggih, kata-kata ditutenno niku napa? Mboten ngrasa salah, mboten ngrasa kekurangan, mboten. Geta, niki lho. Dianggap kabeh niku napa? Ya wis ngono iku. Akhire ketumpukan-ketumpukan umat niki mboten kaget. Saking mboten kagete niku napa? Mboten tuman negor, mboten tuman nuturi, malah mboten nganggep, mboten ngreken napa-napa. Ala wis biasa. Wis ngono iku pancenan kok. Nggih, lho, nek pun sampe kejawab kaya ngeten kali umat, berarti napa? Berarti tiyang kala wau wis teman-teman ketutupan atine dening Gusti. Gusti Allah, mergo mboten merasa tersentuh, mboten. Apa-apa? Wong wekku dhewe. Apa-apa? Wong olehku dhewe. Apela apa? Wong panjen perjuanganku. Itu lah. Niki jawaban. Ingkang nomor tiga, wa dunyan mu'siratan. Sopo sih?
uang sing gak gelem dunia niku sapa sih? Gitu. Sampai Sayyidina Ali ibn Abi Thalib radhiyallahu anhu dawuhaken napa rupa dawuh mek ana uang gak gelem dunia kadzab iku pembohong besar. Gitu. Cuma mek pancen iku gelem dunya, aja kon dilok dunya. Diloken minangka tumpakan dhateng ngersanipun Gusti Allah. Nik tapi mek niku sampean dilok dunya, ngrambiyangken kula kali sampean niku. Nggih ta? Tambah akeh gak tambah tumakninah. Dene apa mboten? Tambah ngrambiyang teng pundi mawon nyekel dhuwit basae 200.000 nggih dadakan nyekel 1 juta wis bingung metu tah nglencer tah tuku apa tah ayo ngene lho nggih niku dhuwite dhewe nggih ta coba kita wong kadang-kadang niku enteng duduk duwee dhewe. Trimo kreditan. Nggih tak pun lonjak-lonjak. Nggih napa mboten? Alhamdulillah, alhamdulillah. Oleh kredit. Nggih tak? Karepe syukur teng Gusti Allah. Nggih tak? Dhisikno seneng-seneng dhisik. Tapi oleh seneng-seneng niku napa? Njogok duwe kreditan dhisik. Dasare njoko mawon pun kanggo seneng-seneng. Ya apa iso nyaur niku ya napa? Nggih ta? Mek pancen gak iso, mek pancen iso nyaur gak barokah mboten awet. Niki lho. Nggih ta? Wis padha mbek napa niku tinggalane wong tuwa. Mek pun tinggalane wong tuwa niku nggih. Kata ya napa sampean niku butuh. Nggih sampean pundut. Tapi nggih sampean umani, wong tuwa niku sampean umani. Cara ngumani wong tuwa niku napa? Sebagian diamalno jariah. Wong sampean kali kula mboten saged bekti teng wong tuwa. Nggih napa mboten? Kok tambah dientek-entekno. Cukupun sebagian lungno. Masjid. Lungno. Lembaga pendidikan apa pesantren ini niat to kanggo wong tuamu. Nggih ta? Sing nomor loro sampean pondut malih, napa? Nggih senajan titik sampean cepeng. Napa cepeng niku? Sampean damel jimatan. Nek istilah wong-wong sufiah niku napa? Minangka magnet. Minangka sembrani, minangka napa? Menarik rezeki songkoli, songkoli. Sampean simpen. Gitu lho. Kula niku didhawuhi dening panjenenganipun Hadratus Syekh radhiyallahu an ugi dipun dawuhi dening panjenenganipun Mbah Rama Kiai Abdul Hamid Suwan radhiyallahu an didhawuhi napa wekdal kula niku wiwitan berangkat dhateng tanah haram niku dipun dawuhi napa nggawa dhuwit bolong ngeta dhuwit bolong niku istilahe niku napa uang napa kricik ngeta nggawa dhuwit kricik ngeta nek sing napa dhuwit napa dhuwit napa niku nen koin-koin waduh pun basa-basa baru niku nggih ta. Nggawa dhuwit koin dipun aturi napa? Dipun aturi kekekno sabukmu. Gawa nang ndi wae. Nggih ta. Mek iku dadi kon gawa, kon ana ikatan menyang tanah haram iku ana ikatan. Insyaallah mek kon iso kaya ngono, engko iki bakal ketarik karo tanah haram, kon bakal berangkat maneh.
Niki lho wong tuwa biyen niku. Lah kula kalih sampean nggawa napa? Nggih tak cara simbol nggawa watu ya gak oleh toko tanah haram. Nggih napa mboten nggawa tanah nggih mboten angsal sing asli nggih ta. Nggawa napa? Nggawa kurma entek. Nggih ta. Nggawa zam-zam entek. Nggih ta. Dia pun disesuaikan nggawa niku minangka simbol napa kanggo sangu iso berangkat ma sampean gawa kula tasih enten gitu lah pun nggih pun kula gawa-gawa yai mboten balik-balik wong pancen wong Jawa niku nggih ngeten nggih ta wong Jawa niku pancen penyakit ini ku cuma telutok sing siji napa du'fun fil agl gitu nomor loro jahlun bisunnah napa nomor telu iktida'un bil jahalah gitu wong Jawa niku sing akeh niku napa pemikirane niku lemah gitu saking oleh lillahi ta'ala kita calon wali tapi kemampuh kita lemah sejarno kita masya Allah wong ketubruan niku mawon seuntung sekil kutok sing putung wong Jawa niku ngeten kita lho niku lho panjen nomor loro napa mboten teges ing dalem menghadapi napa sunnatu rasulillah sing teges gak apa-apa masih gak berangkat aku wis niat kok lho ngeten nggih ta lah sing pertelu niki iktida'un bil jahalah ndlewer nggih ta gak ngalor gak ngidul melok katuti angin nggih napa mboten lho niki nggih ta wong Jawa niku sing kathah. Ya alhamdulillah kula sanes wong Jawa. Ben nggih, ben nggih. Ben. Gitu. Jadi dunya niku mboten didhisikno. Tujuane dunya niku sing digawa teng pundi? Pun paham nggih? Niku aja ndelok dunyane. Gitu. Mangkane kula niku wekdal kalau wingi niku kula niki pun 8 wulan mboten nate dhateng Jakarta nggih mboten ngaos teng mriku sabadanipun ngaos sampun tutupan sedaya duka wong panjen kanca-kanca Jakarta niku sing kathah wong-wong bangsa pemikir intelektual kita. Nek kula sempat dipuntang letaken matur yai badhe matur napa berkaitan dengan agama apa dengan politik dipun jawab dua-duanya yai wah iki sing soro niki kita nah niki kula jawab kali kula kalau berbau politik jangan tanya kepada saya tanya kepada kiai-kiai, ustad-ustad, pemimpin-pemimpin yang mengerti agama yang telah duduk di DPR MPR sana kita atau yang nomor dua takono nang uang-uang sing duwe posisi formal nek kaya aku iku di kekuatan apa? Gitu. Urusane dhewe-dhewe, urusane aku iku cuma ngene tok. Mek kon mati kondo aku tak tahlili. Wong gampang kok. Gitu. Di mana kipi? Gitu. Di solawati. Siji niku urusan kula. Nah, urusan sing mambu-mambu formal niku nggih kula niku namung nggih siji mawon
mek dadekno genah slamet sekabeh, muga-muga dituntun dibimbing pangeran dawa umur. Tapi mek pancen dadekno rusake dekne mati, dadekno amane lang mate, wong etelo enak mawon. Nggih. Ya napa kira-kira? Setuju napa mboten? Nen? Nen? Oh, sampeyan niku boleh mangkelan ngeten sampeyan niku. Oh alah, sampeyan nggih pun, eh? Pun. Menawi sampun mekaten, nggih, piyambakipun niku matur. Matur kula ya bilang gitu. Apa yang telah disampaikan oleh mereka-mereka itu saya sudah banyak tahu. Ya. Dari majalah-majalah, koran-koran, saya telah banyak tahu kok. Gitu. Tapi saya minta penjelasan dari kiai yang tidak ke barat, ke timur, ke utara, ke selatan. Saya minta secara jujur. Nah, repot lo diketok. Kita kula ngrentek. Jujur ya gak oleh amplop. Gitu. Ya lah repot kula niki. Gitu. Gak jujur, nggih mboten oleh amplop padha mawon kula niku. Terus ya nopo nggih guyu-guyu mawon kita. Nggih pun ngeten niku. Ya akhire kula takokno napa? Sing ditakokno niku cuma masalah. Nggih sampun nate kula aturaken kala wingi nggih ta. Napa masalah napa siji niku? Nen? Masalah Pak Harto itu niku harus diampuni apa tidak? Ono fae niki kula ngrasa niki insyaallah iki awak iki dicekel mari iki gitu. Terus yang nomor 2 nggih pun balik masalah Purno gitu. Nggih sampe sakniki lak mboten jawabane gitu. Gitu kaji jawab tambah dadi teng TV niku. Nggih napa mboten? Modele mumpung durung kejawab, modele ngeten niku. Ya alhamdulillah, kula kali jenengan sama-sama menikmatinya. Lah napa kok bingung? Ayo ngaku. Halah, ana. Geta, itu bagaimana ya? Ya terus masalah tentang batas-batas Purno itu apa? Nah, ngetelah. Aku lan iki mboten weruh. Napa niku ingkang dipun ajokaken teng DPR niku mboten weruh kok isine napa? Ingkang dipun rencanakaken apa minangka rencana undang-undang anti Purno, aksi Purno terus pornografi, porno aksi kita. Wah, wong wedok ni kadang-kadang masih ono pasar mek negol gak elok. Yang mek sing kuat iman ni lah mek kula tak julek ngene kon. Kita. Nggih, sampun kula jawab, pancen-pancen pun kula jawab. Sing kula seselno niku napa? Nggih, niki paling ngomong politik niki. Nggih, mboten napa-napa. Mbok menawa kula ngin kepilih dadi gubernur Jawa Timur, nggih. Tinggal 2 tahun. Nggih ta? Terus napa? Anak kula. Enggak apa-apa ya. Loh, kok enggak apa? Enggak apa-apa. Nanti kalau jadi ya habis jadi langsung ya minta pensiun gitu. Ya. Anak kula niku lho. Enak. Kok enak apa? Gaya ya. Gaya. Gaya ya apa? Kesana-sana pakai ngeng-ngeng lho. Ngene iki lho. Simpel mawon anak kula niku. Iki lho. Ben kula sing dadekno gelo niku napa? Merga enten tokoh kita sendiri juga seorang ulama
dan sebagai piyambakipun pemegang fatwa wonten ing MUI niku dawuhaken klayan dawuh pokokipun pokok memaafkan itu lebih baik daripada tidak. Gitu. Niku sing barakno kula rada gelo. Gitu. Mboten kok salah, mboten bener. Tapi wong mboten pas kok. Gitu. Nggih padha nganggo kopi ae, wong tapi lodok. Gitu. Gila. Alasan ini kungge namung setunggal mawon. Siji mergo pin sepuh gerah-gerahan gitu. Lajeng nopo kathah jasanipun. Nah, itu harus kita akui kalau jawab. Gitu. Wong jenenge wong Jawa. Gitu. Jenenge wong Jawa. Saman kali kula niku lho, ngamu oyak napa mawon, murang-muring ngoyak napa mawon. Mek wis mari murang-muring, ti ana getune. Nggih ta? Perkara engko kepethuk maning ngamuk, iku dhewe maneh. Ola opo yo aku mau murang-muring ambek iki ngrasa salah. Ti barang pethuk maneh menungsane gak kuat, plengosan maneh. Enak meneh ketun maneh baleni maneh wong Jawa. Nggih ta? Niki. Eh. Jadi mulai sakniki kula kali sampean niku napa? Nggih ngepura. Nggih ta? Nggih memaafkan nggih napa? Nyuwunaken dhateng Gusti Allah aja diuruki masalah agungipun mangapura niku. Wong teng Al-Qur'an niku pun dawuhaken wal ya'fu wal yasfahu. Kita ala tuhibbuna ay yaghfirallahu lakum. Nyupura nang wong taipun Gusti Allah. Nggih. Apa kon gak seneng nek pangeran niku ngapura nang awakmu? Jadi nek kula kali sampean niku nyuwun ngapura supaya disepura kali Gusti Allah niku kangelan. Nggih napa mboten? Syarate kedawan. Siji tok, ngepura nang uang jelas disepura kali Gusti. Ora apa repot-repot. Nggih ta? Pun ngerti kok. Malah wonten dawuh malih niku dawaken khudzil af wa wa'mur bil urfi wa'rid anil jahilin. Coba wis ngepura mek kon wis ngepura ya ya perintah wabi tapi sing iso nggih teng mriku dawuhe mboten wa'mur bil ma'ruf wa'mul bil urfi. Urfi niku kenek diarani sae, urfi niku kenek diarani napa? Ngerteni adat istiadat setempat. Nggih, perintah sing apik. Nggih ta? Sing cocok nyocoki karo wong sing kon perintahi. Ngerti lho? Lah siapa atimu? Siap apa? Wa'rid anil jahilin. Mergo kon sing ngajak-ajak mestine kon sing luwe pinter. Lah mek kon sing ngajak-ajak gak luwe pinter, wong sing kon jak gak trimo malah kon tambah gak trimo. Ya iku berarti kon sakjane sing kudu dituturi. Pun paham nggih? Niku aja melok-melok. Aja kontutno, aja kon barengi uang-uang bodoh sing gak gampang terima. Niki lho. Saking agungipun menika ayat. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tanglet dateng malaikat Jibril alaihi salam. Napa niku maksude malaikat Jibril? Dipun jawab, sakit-sakit jawab kula. Kok tak sowan dhisik
dateng ngersani pun Allah. Kita sabak dani pun sowan bangsul dipun dawi Kanjeng Nabi ngeten lho dhaipun Gusti Allah Kanjeng Nabi, innallaha ta'ala ya'muruka antasila man qata'at. Diaturi napa kula kali jenengan niku mek didoyi wong, dipedhot karo wong, dimusuhi wong, ya parekono sambungan maneh. Kecuali mek pancen oleh marki nyambung niku nimbulno fitnah, geta dadekno tambah rusake. Pancen wong sakniki gampang salah paham, nggih napa mboten? Gampang salah tafsir, nggih sampean mboten usah marek, tapi atine sing bersih. Dungakno. Kita wong sahabat padha karo sahabate niku biyen nggih kathah sing padha meneng-menengan niku kathah. Tapi oleh meneng-menengan niku napa? Mergo mboten permusuhan, mboten enten perbedaan pendapat. Sing mboten gatuk ngeten lho, wis tenimbang kok tak jak rembug maneh ngamuk. Engko ngene dadakan wis gak usah wis. Mboten ngeten lho, nggih napa? Assalamualaikum mesem. Hari. Ngeta. Ayo lajeng dawuh pun malih wa tu'ti man haramak. Niki lho. Indai menika. Ngeta. Nang uang-uang sing ngalang-alangi awakmu iku. Ngeta. Apono paringono. Ngeta, ya niki ya benten penafsiran niki. Ngeta, kula eling. Biyen zaman Yai Sepuh. Nggih, kula niki paling seneng nyebut Yai Sepuh niku seneng napa. Dadi kula niku nom terus ngeten lho. Nah, niku tok niku mene pun ta. Kula niku nate dateng Malaysia niku wonten setunggalipun jenderal piyambakipun niku Habib Muhammad Asgaf jenderal. Mboten gadah putra, sae kali kula. Kita lah garwane niku marek mawon. Kula jarno mawon marek guyon-guyon. Akhire kula niku ditimbali teng mlebet wonten perlu penting. Ngeta. Kula pikir penting napa? Bisiki kula. Ngeta. Sing dijaluk niku napa? Kepingin diijazahi donga. Ngeta. Supaya napa? Supaya iso mesem terus tambah nom. Bapak pun tuwa sampe iki. Ngerti lho. Jadi sing mesem sampean niku cuk wangele niku mesem niku karo wong gak mesem karo bedes nguyu. Geta sampean niku lho petuk tangga walaupun sibuk anu anggapun binatang. Hehehe, ayo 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 geta sampean ngeten niku napa dijawab kali bedes delok teko baloku dhewe. Nggih gara sampean dhewe kok ambek wong gak iso ambek kebodohan kang pinten. Geta iku baloku iku welas iku. Dadi sampean berarti mriko niku berarti sampean napa padha mbek sampean niku madakno batin ngoten lho. Mek zahire mboten. Ben. Eh, ben lajengin apa? Ingkang nomor 3 wa ta'fu amman zalamak sing nyepura. Mek ana wong sing zalim menyang awakmu. Gitu. Saking agunge Quran Al-Imam Sayyidina Al-Habib Ja'far As-Sadiq radhiyallahu an niku ndawuhaken laisa fil Quran ayatun ajma' limakarimil akhlak min hadhihi al-ayah. No Quran sakmono akeh sing luwih komplit untuk mencapai
akhlakul karimah ga ono sing luwe komplit tinimbang menika ayat niki khudzil afwa wa'mur bil urfi wa'rid anil jahilin. Mangkane kula niku napa matur kali jenengan wis ta mek kepingin aman apa maneh nok dalam rumah tangga gak ngenteni bojo pinter nggih napa mboten gak ngenteni bojo iku cukup ibadahe zikire nggih ta pokoke wajibe sing istiqomah tumaknina sing nomor loro niku napa sing iso ngalah karo keluarga sing iso ngalah nggih ta mek mboten saged ngalah mboten enten keluarga nggih napa mboten ana bae tambah sampean gak trimo mangkel pegel meneh tambah pegel sampean mergo pancen ati niku disiapno kanggo mboten trimo wong nek mbek bojo kadung gak nyapa plengos nggih ta plengos nggih ta niku kadang-kadang wong lanang nggih lucu kadang-kadang niku sakjane atine niku nggih gak enak kabeh sing wedok yo gak enak kabeh gengsine niku lho kok kula napa dingeten-ngeten tak perkosa mbak kesuwen nggih ta nggih pun ngeten niku pancenan nggih ta ngepura dadi kula kali santan niku napa dinapak-napakno pemimpin-pemimpin kita wong jenenge wong niku mboten enten sing sampurna nggih ta mesti enten salah ya ngapuron babakan ngapura babakan hukum dhewe nggih ta nek cara teng pencurian-pencurian bangsa ayam nggih ta kelas ayam damai ada nggih ta tapi tetap proses jalan ngeten lho nggih ta niki hukum nggih mek perkara wong niku apik mboten apik jasae akeh gak akeh niki ne niki cara khusus mawon pun digaris kali Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam napa garise niku sapa wae man asda ilaikum ma'rufan fakafiu awid'ulah mek kon diapi wong nggih yo balesen mek kon gak iso bales kudu ngono niku cara khusus. Lah niki cara umum niki napa malih tentang masalah menika nggih nyangkut teng napa nyangkut dateng pendidikan umat nggih ta pendidikan umat nggih niki harus napa malih pancen nyangkut dateng dateng umat nggih ta jadi wonten piyambak-piyambak niku wonten kapan wayahe melaksanakan hukum kapan kita melaksanakan napa ngapura melasi dateng ngersanipun ana dhewe ayat niku lungguhe dhewe-dhewe kapan Gusti Allah ngakhiri innallaha nggih ta azizun hakim kapan Allah taala ngakhiri innallaha ghafurur rahim ana nggone dhewe-dhewe dame tepak negakno hukum waya semangat-semangat nggih ta harus ada kejelasan dan ketegasan kok diakhiri innallaha ghafurur rahim yo ngelemprek nggih ta ana nggone niku sampean cilok teng Badaul Fawaid lil Imam Ibnu Al-Qayyim Al-Jauziyah sampean cilok teng rahasia-rahasia teng mriku nggih ta sampean lagi tiyang gak ada utang sampean wayahe butuh ketegesan nggih ta tibane enten
bagian juru hukum sing kudu negakno sing sak benere, nggih ta? Sampeyan dibisiki pun ta, mboten usah nagi-nagi. Mboten usah sampe dadi perkara kaya ngeten niki, Bu. Pokoke pokok innallaha ghafurur rahim. Sampeyan besok ngeten, lha gak sida kabeh, nggih ta? Niki hati-hati. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku dos pundi Kanjeng Nabi niku. Mboten nyebut niku putrine mboten nyebut. Nggih, la usarakat fulana. Dene Imam Syafi'i niku radhiyallahu an wonten ing masnadipun niku mboten ngersa nyebut la usarakat Fatimah. Nek sampai Fatimah nyolong adab. Iku lak Kanjeng Nabi. Pancen napa wae pancen wong sepuh iki. Iku lak Kanjeng Nabi, pancen napa mutlaku tasarruf. Cewe kula kali sampean. Dawe terus e gubernur wis dak usah kok nyeluk bapak gubernur, nyeluk jenengku bae. Iku lak urusane kono. Urusan kula kali jenengan dhewe. Dadi la usarokot fulana. Mek sampe fulan iki nyolong, Kanjeng Nabi mboten nyebut putriku, mboten urusan hukum. Nggih napa mboten? Nggih ta? Mek sampe fulanah iki nyolong, tak ketok mbek aku. Niki longgo teng hukum, tapi barang longgo teng dewi-dewi mboten ketok. Mirsani Sitri Fatimah niku mboten gadah napa-napa. Rumah tanggane serba kekurangan, ditangisi di wis anak istana kon iku bid'atun minni kon iku sangko aku wong sing cinta karo kon tak cintai karo aku wong sing gak seneng karo kon padha karo gak seneng karo aku sing tenang nak gak apa-apa kon kaya ngene besok bareng karo aku nang swarga lho ngeten lho sendiri dhewe dawuhe nggih ta begitu Rasulullah lenggah minangka sinten piyambakipun minangka pancen Rasulullah untuk menegakkan hukum dipanggil ya Bani Abbas, ya Bani Hashim, ya Bani Abdul Muttalib, la ughni ankum syai'a, masih kon keluargaku aku gak ngunjung jawab besok dewe-dewe lho sing tegas ya napa kira-kira dan lah niku lho hukum. Nggih, niku hukum. Nggih. Niki enten anggota DPR teng mriki. Tolong off the record lho. Nggih. Iki lho. Dilonggono. Nggih padha kali Purno. Nggih ta? Jenenge mon Purno. Nggih ta? Nggih tetep ana wae. Nggih, wong pancen niku minangka napa? Dadi janjine Rasulullah minangka tondo-tondo pareke dina kiamat mboten tambah kurang tapi tetep amar ma'ruf nahi mungkar tetep tapi kudu bil hikmah wal basirah diketok ngeten lho mboten usah diketok atine mboten usah gowo-gowo agama Islam saken wong Islam agama Islam kene iki nggih napa mboten pun pirang-pirang peraturan pirang-pirang napa niku undang-undang sing kenyataan iki cuma minangka setempel mawon diketok mawon kita bangsa Indonesia mempunyai kultur yang istimewa dan mempunyai kebudayaan yang tinggi lihat ngeten para wali songo mendatangi suatu negeri yang disitulah berdiri banyak kerajaan dengan agama yang macam-macam tapi dengan akhlakul karimah bil hikmah wal basirah diterima malah dipek mantu coba sampean niku pun enten ngeten lho carane niku lho la mek pancen sampean teman-teman negakno hukum nggih wong purno niku dinapak-napakno napa sih suatu apapun yang memang itu menjurus kepada suatu kebangkitan hawa nafsu nggih ta yang sampai melupakan diri nggih ta niku lho bentuk napa mawon niku purno nek terus kula lho wong gak tuman sekolah
Gita. Lah mek pancen temen dileksanakno. Aja cuma wong Indonesia tok. Aja penyanyi-penyanyi. Ya mek ngono sing teko luar negeri. Gita. Ya film-film sing teko luar negeri wong padha hukum. Ngene apa mboten? Ayo coba. Mek ngono Indovision, internet dimatikan semua. Itu hukum. Gita. Sing diumeki bolo dhewe kabeh. Sing teges ngene lho maksud kula niku. Ngene apa mboten? Ya napa kira-kira? Wong sampeyan nontok bal-balan ngantuk. Nggih ta, suwe-suwe nggih bosen. Tapi barang napa wayahe napa? Wayahe iklan muncul nggih ta, ketok megol melek mana kok. Nggih ta, barokai megol. Gita, lho, kata kula sing tegas ngeten lho. Gita, dan tidak semudah itu. Gita apa mboten? Ya napa ngono daerah liya. Wong pancen daerah liya kaya ngono. Coba napa malih niku minangka napa? Pariwisata. Gita, ya napa kinteng kolam-kolam renang niku? Ayo. Ngene. Aja cuma separo-separo. Gita, jilbaban. Jilbaban gitu celana ngipret gitu jilbaban kaosan anu gitu klambine ngipret malah sakniki niku napa gegere udele kula niku nate teng warung niku nate kare keluarga kula niku nggih kula mangan enak pas teng ngarep kula niku enteng tiyang wedok gitu lho kenyipreten nggih niki nek napa klambine dadi mangan niku madhep mriko niku gegere teng kula narik tak war alhamdulillah iki jenenge nikmat zahiran wa batinan mlangkit kula dolet bojo kula dileken ya Allah sak mono kuwate setan niku napa kok kula kok ngomong pati setan nggih ngapunten mboten napa-napa nggih ta. Wong pancen gegere mboten mulus kek cek wanine ngeten lho. Nggih ta. Lah mek mulus iki lho menapa kula nggih ta. Nggih ta. Haram bekethek. Haram dilap ya mele sing dilap. Nggih ta. Saya padha pilih-pilihan e. Nggih ta. Dilan pun kula niki mangan nggih ta. Nggih wong mangan dikhusus-khusus to nggih mloro mriku moto nggih ta. Kula wara ya wis cangkem bagianmu mangan motoku mrono nggih ta. Mosok bareng delok panganan ana. Nggih bojo kula nggih guyu mawon. Cuma sing kula dadi pitakonan niku mergo mboten mulus nggih ta lho. Lah cek nekate, wong kono iku gak mulus kon pamer, no cek wanine iku. Wong gak tertarik nang kono, jok ngono lah. Tutupen. Niat kon iku niat apa? Niat ngurmat nang hukume Gusti Allah. Dilan mek gak tetep rabi kon. Wong gak mulus, masyaallah. Nggih ta, nggih. Nggih niku cara ukuran zahir, tapi kula nggih ngelek itu. Lan nggih. Niki lho. Tegas kita lah ngeten mangkane ing dalam atribut nopo mawon kalau itu menunjukkan nopo niku keagungan kita Allah kita tur ingkang dipun agungaken dening Gusti Allah niku sing hati-hati jok gampang kemerucut kita niki dianggap ngeten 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 napa malih mungkin Al-Qur'an napa Al-Hadis kita dianggap napa sing macem-macem kaya niku hati-hati niku mek sampe niat melecehkan faqad kafara kufur hukum lho kita sebab ngeten wonten ing praktek hukum fikih niku wonten dawuh lil wasail hukmul maqasid kita kanggo perantaraan jembatan iku katute hukum iku didelok tujuane kita
Saman mek pancen dilok pokoke mawon, nggih ta? Niku sing dihukumi niku napa? Boten sae minangka napa purna, tapi mek enten tujuan liya, boten. Misalipun teng Al-Qur'an nerangaken tentang kon ojo nglakoni zina, ojo ngene, ojo ngono. Jogon kemaluanmu. Nggih ta? Mergo kok bak akibate ngene. Nek sampean niku bahas ngomong, "Heh, kemaluannya." Lho niku baru purna. Nggih ta? Wong iki enten tujuane. Nggih napa boten? Nggih, misale teng hadis-hadis Rasulullah nerangkan tentang napa? Tentang haid, istihadhah, tentang istinja. Nggih ta? Dipun praktekaken dening Rasulullah, "Innallaha la yastahyi." Ayo. Dijelasno. Wong enten tujuan. Nggih ta? Dilonggono. Contoh. Nggih, dokter. Nggih, tujuane napa dokter niku? Ngobati wong sing loro. Wong pancen syaraté kudu nyingkap. Sampeyan ngerti nyingkap? Nggih ta? Wong pancen kudu buka bokonge. Nggih ta? Kadang-kadang sampean dilok dokter-dokter kandungan niku sing akeh niku lanang mboten wedok. Nggih ta? Lah mek sampean jurus teng mriku mawon, enak yo dokter iku apa? Nyingkap bokong terus. Bokong nggih sing didilok. Nggih ta? Enak dokter kandungan niku yo utak-utik. Napa? Mboten ngerti bahasa ya kula niku. Utak-utik napa? Ayo wantem. Nggih ta? Jangan purno di sini ya. Ngene nggih ta? Utak mek didilok niku, niku jenenge purno. Ngeten lho. Hati-hati niki. Mergo kata-kata purno niku negatif. Nggih napa mboten? Nggih ta? Nggih contoh, nggih contoh. Gak oleh gak ngurmat mayit. Nggih ta? Harame kudu dimulyakno. Haram kon intihaku hormati. Ngrusak kehormatane. Ya napa mek dokter? Tepake butuh dedel. Ya napa dokter kanggo tepake praktek? Untuk mengetahui penyakit-penyakit niku. Napa sampean katakan purno? Ojo hati-hati niki, hati-hati. Nyangkut teng Gusti Allah niku dijogo. Nggih napa mboten? Beginilah laporan saya. Ya, secara detail jamaah al-hikmah menjawab. Kita tidak kesana kemana kemari, kita cuman kita ini menerangkan apa adanya, kita lo neten pun paham ke? Jadi nopo, jadi kula niku sampai akhir niku bahas masalah niku, kita kula takon sing sepuh niku sak niki niku lo. Bangsa Indonesia niku ngadepi macem-macem napa mboten? Nggih ta? Mboten nenten marine. Nggih napa mboten? Nggih ta? Saling berlomba. Sik winginane mikiri Merapi. Nggih ta? Malah Merapi nggih barokah Mbah Marijan. Nggih ta? Kulo seneng kali Mbah Marijan niku. Nggih, kulo seneng. Napa kulo kok seneng niku? Masya Allah, nggih. Piyambakipun niku sik tetep gadah cepengan istiqomah tumakninah napa ing dalem angsalipun ibadah teng Gusti Allah. Gak urusan. Duwe kepercayaan ngene-ngene. Ah, tapi tepak sing pokok piyambakipun teng Gusti Allah. Gila. Coba Merapi sik lagi meraba-meraba gempae teko malah sing luwe ngentek-ngentekno niki enten opo nggih ta malah niki enten mriko male niki enten opo niki kok numpuk-numpuk niki lah ya napa kira-kira niku sing salah niku sinten Nen, ayo ngomong. Kula pun kadung ngomong politik niki. Sekadung enak, mbok menawa diangkat DPR ngene lho.
Lha kaya enten niku enten anu. Ben Yai Lutfi niku. Nggih ta. Cok dikira saran kono lho. Anu Yai Lutfi. Nggih. Ya napa? Nggih, mboten enten marine kerusuhan segala macam membawa nama agama, membawa nama suku. Bentar, kula mboten sakit jawab. Nggih ta? Cuma kula badhe ngaturaken setunggalipun dawuh ingkang dipun riwayataken dening Imam At-Tirmidzi saking Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an wa karramallahu wajhah. Ing riku piyambakipun dipun dawuhi dening Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dawuhipun idza fa'alat ummati khamsa asharata khisalin halla bihal bala. Umatku dawuhipun Kanjeng Nabi mek sampe duwe lelakon 15 iki diapak-apakno tetep ana ing panggonanmu mau nggih utawa ana ing dusun wilayah negaramu bakal pinaringan bala saka Gusti Allah. Halla bihal bala pasti terjadi. Kita pinten bang? Gangsal welas siji muga-muga kurang siji idza kanal magnamu dula mek wis kedudukan mek wis kekuasaan mek wis kepemimpinan hanya merupakan tempat untuk mencari keuntungan siji kita mek Indonesia mek kula pikir nggih menawi lho menawi niki mek ana wong ape longgo ana ing kepemimpinan gak niat supaya oleh untung berarti iki pemimpin gak patek pinter. Napa aku lho kok ngomong ngeten. Wong durung-durung wis ketokno bondo e utang-utang. Nyaur teko ndi rek? Ya, niki pun bersaget dipun elakkan lho seakan-akan. Nggih. Siji. Nggih ta? Sakniki ajenge daftar teng pundi mboten ngetokno dhuwit niku. Katik sampean oleh kepingin niku lak sampean pas-pasan nyaur pundi? Nggih ta? Mek mboten nyikat. Nggih. Idza kanal magnam dula. Nggih, daulah, ya. Siji. Nggih. Nomor kalih wal amanatu magnama wis lungguh napa malih niki wis pancen tugase wis pancen kewajibane kudu dileksanakno iku mawon mundur maju ngenteni napa sak pira kon nek iku misi menyang aku Pak Paman gimana? Ya? Banyak terjadi cok nyalakno aku lho kula enten hadis e ana riwayate lho mek sampean nganu kula ya obongen kono kitab. Nggih ta, ndak mau wong saya sekadar menyampaikan kok.
Nggih ta? Bon. Nggih, wis lungo. Nggih ta? Didol pelungguane amanate. Nggih ta? Ndak apa-apa hukum ini, ndak apa-apa. Mergo oleh komisi. Niki lha. Nomor pinten? Dan nomor tiga, okay. Wa ato'ar rajul zaujatah wa aqqa ummah. Enten okay. Wong lanang itu saking cintai karo bojone nggih ta, tapi cintai ini ku mboten tepak. Gitu lho. Mboten mikir, mboten nuntun, mboten bimbing, tapi akhire njajakno nomer lurukno wong tuwa wedoke. Malah kadang-kadang wani karo wong tuwa wedok. Iki akeh apa enggak iki? Hah? Iki. Dan oke, okay. Nomer kita enten uang niku api karo konco rakete wa barro sodiqah wa jafa abah. Maknang konco cek abote, cek sayangi, cek temene, cek isoe, tapi bareng karo wong tuani dhewe gak pinter, gak iso. Ben. Nomor pinten? Nomor gangsar wartafa'atil aswat bil masajid. Masjid iku dienggo rame mawon. Mboten dienggo ibadah, dienggo rame. Malah kadang-kadang niku modele dienggo ibadah tapi enten kepentingane sing luwih menang. Kadang-kadang niku sampai kemasukan-kemasukan acara-acara niku napa? Kirang sesuai ndelok kemulyanane mas masjid. Mergo ketarik label mawon peringatan Maulidir Rasul. Peringatan Isra Mi'raj. Nggih ta? Peringatan nuzul Quran. Tapi sing diacarakno niku lho. Kadang-kadang niku kathah sing mboten sesuai kelayan kehormatanipun mas masjid. Pun napa? Lajeng berikutipun napa? Uang-uang sing dadi pemimpin niku gitu. Sing akeh niku napa? Uang-uang sing sakjane napa? Sing boten gadah kedudukan sing tinggi, sing mulya wonten ing ngersanipun Gusti Allah, ugi wonten ing lingkunganipun umat. Mereka kadang-kadang kalau kali sampean tak kaget, lho. Tibane sing dadi iku ta. Jadi niki nuduhno napa? Kula kali sampean niku mboten gampang trimo. Mek sampe temen-temen trimo niku sing kata mergo niku bolohe dhewe. Nggih ta? Mergo niku organisasine dhewe. Mergo niku uang sing dibela dhewe. Pun lajeng berikutipun napa? Enten tiang-tiang niku wa ukrimar rajul makhafata syarri. Enten tiang niku dihormat dimulyakno, tapi oleh dihormat dimulyakno niku mboten kok pancen tiang niku mulya mboten. Mergo wong niku napa? Nggak ada kekuatan
Cici. Nomor loro, pancen gak ada tindakan watek sing boten sae sakarepe dhewe. Wis hormat niku, mulyakno. Apa? Ngamuk iku mek gak dingono-no. Ngerti lho. Wis dadi apa-apa no sing ngene no bae. Iku gampang gak trimo iku. Enten. Bon. Lajeng berikutipun napa? Wasyuribat khamru. Omben-omben niku ya napa? Boten tambah kendel tapi tambah kathah. Praturane pun enten sampun. Nggih napa mboten? Wong sampe wonten sing demonstrasi nggih ta? Sampe menggunakan agama Islam dan memakai atribut Islam kita, dan dengan bertindak dengan sesungguhnya. Kula ngomongno sesungguhnya niku napa nggih, aja ditilok zahire. Mek cara zahire niku kadang-kadang sok wong takon, apakah begitu memang agama Islam? Nah kita, apa begitu cara melaksanakan hukum di dalam Islam niku pitakonan bener. Tapi didilok sebalik ini ku, wong pancen saking gregetane, gitu lho. Mergo gregeten, gitu lho. Wong telu ini ku jejer, ojo pisah. Siji, fabil ambia ihtadaina. Sabab ono e nabi. Kene iki oleh pituduh. Nggih. Fabil ulama iktadaina. Sababe ana ulama kene iki duwe tuntunan. Duwe panutan. Nggih. Wabil umara amanna. Sebab ana e pemimpin kene iki iso aman dadi tentrem. Telu niki enten bagane dhewe-dhewe. Nggih. Ayo. Nggih ta? Mangkane dipun dawuhna. Nabi wis mari. Iki kari loro tok ulama umara. Mek ulama iniku duwe sifat telu. Nggih. Amilin, hadin, muhtadin. Ilmu ini dilakoni dekne oleh pituduh ya iso aweh pituduh. Mboten cuma ngomong, sing penting hadza min indillah fahasab. Sing penting iki bener, sing penting iki ana dalile, sing penting iki ana ngene ne, ana ngono ne, ana ngersane pun Allah. Kon trimo gak trimo apa darimu iku dudu ulama. Sing ngomong kaya ngene iku ngenteni proses ana pengadilan. Ijo-ijo abang-abang. Nggih ta? Kecuali nek pancen enten proses, pancen sampean sing kali kula sing mokong ulamae sampe ngomong ngeten. Gita. Tapi mek sama-sama proses lagi tuntun menuntun hadina muhtadin, ojo gampang ngomong kaya ngono. Nggih. Syaratte telu. Ulama al-amilin nglakoni ilmune. Sing nomor loro al-hadin. Nggih ta? Al-muhtadin oleh pituduh ya aweh pituduh nuntun. Umaroe, sing siji umaroe, sing soleh, alim, gak urusan. Sing jadi urusan iku napa? Sing jadi urusan iku tentang isomu saiki. Wong wis longgo sing kawit belajar. Gini apa mboten? Sing soleh, sing nomor loro al muslihin. Iso nyolehno, iso ngenahno, iso nuntun liyane
iku jenenge wong saleh, aja mlebu swarga dhewe aja. Nggih. Sing nomor telu baru napa? Al-adilin, sing adil. Makmure urusan engko. Pokoke pokok mek kon ngedoi ulama. Ya. Terus kon iku ngedoi umarok sing kaya ngene, dunyo akhiratmu bakal rusak. Tapi mek kon parek ulama pemimpin sing kaya ngene, bakal genah dunyo akhiratmu. Niku pokok. Lah makmur mboten usah diomong. Mboten kurang-kurangan sampean kali kula mirsani dawuh-dawuh saking Kanjeng Nabi. Mek kon nglakoni ngene, kon iso kaya ngono, kon bakal diparingi karo Gusti Allah khairun minad dunya wa hadzafiriha. Luwe apik tinimbang dunya sak isine. Niku minangka napa? Makmur ing dalem batin. Ya apa maneh? Wong pancen bapak gak mampu. Wong pancen negara sik kaya ngene. Ya apa maneh? Nggih ta, niku makmur batin. Nggih ta? Aja diukur cara zahir. Mek sampean kali kula sakniki niku gregeten mergo kula sampean pun ngerti wong rakyat Indonesia iku apik. Nggih ta? Padha Jawa kabeh, padha nrimo, padha manut. Nggih ta? Negara iki, negara darene, negara sugih. Nggih, loh jinawe apa? Waduh gemahripah. Nggih ta? Kok ngene kenyataane kurang nopo kula kali sampean? Neng kurang nopo? Coba nggih ta? Lho niki lho. Jadi loro niki tok. Lah mek sampe loro niku saged gandeng. Ya ulama, ya umarok. Nggih ta? Camat, sing dadi camat ya kiai, sing dadi bupati ya kiai, sing dadi napa? Sing dadi menteri ya kiai. Nggih ta? Fayalaha min ni'matin 'azimah. Satu nikmat yang besar mestine, ngeten lho. Nggih ta? Mestine ngeten, tapi hati-hati. Ti, mek sampai kenyataane kok bedo. Nah niki kula saken niki kinkin. Gena apa mboten? Mangkane kula ngaturi sing kiai sapa bae. Mek pancen pun lungo aja sampai napa ngowah napa malah sampai ngedoi sing segala macem sing awake minangka dadi panutan sari taula. Dan syek tetap saya jadi presiden, saya jadi menteri, saya jadi bupati, saya jadi camat, masih tetap saya sebagai panutan dan sari tauladan 90%, kalau merosot 80%. Gitu? Monggo. Niki kadang-kadang berubah. Gimana pembetin? Lah. Repote niku napa? Mergo kula kali sampean niki mboten gampang trimo. Nggih napa mboten? Pada saat si kiai menunjukkan saya sebagai pemimpin. Nggih ta? Sebagai pemimpin, aja ngono. Sakjane kudu ngene. Cara undang-undang wong saking mulyane kiai ana atine para umat. Nggih napa mboten? Saking oleh pasrah umat karo kiai ini, kadang-kadang ngeten niku umat gak terima si anan niku. Lho, kok boleh kiai iki ngono, kok kereng karo aku anu-anu. Tolong kiai sing jadi pemimpin. Ya. Ojo nyalakno umat sing kaya ngono. Senajan cara formal umat iki sing gak tepak. Mergo kiai, mergo pemimpinmu kiaimu ngomong kaya ngene iku menggunakan satu peraturan yang bener. Tapi kenapa kok mereka masih menuntut kiaimu? Berarti mereka mempunyai iktikad yang baik sama kamu. Hati-hati. Jadi ini lebih berat. Pun nggih? Oke, you understand? Ah, iki pompong ajeng pemilihan DPR niki. Pun nggih? Pun akhire sing selanjutnya pun apa? Walu bisal harir.
akeh wong-wong niku padha nganggo napa? Padha nganggo sutra. Ngerti ta? Nggih mboten ditilok sutrae tok mawon mboten nggih napa mawon oleh piyambakipun niku napa? Cuma ndudukna paesane anggae secara secara zahir. Ngerti ta? Gawe contoh sampean kali kula niku lho. Kita nek sembahyang karo lunga teng plaza teng mall kira-kira ganteng pundi? Dan ganteng pundi? Sampeyan pikir ngeten mawon, pon mboten sado-ado. Napa malih kula kali sampean sembahyang teng omah? Coba saenake mawon. Nggih ta? Sarung niku lho ya dienggo turu, ya dienggo kelon-kelon. Nggih ta? Ya dienggo nang cedhing. Nggih ta? Mari ngono sembahyang ya iku. Ayo nggih napa mboten? Lho, niku sampean pikir kok sampean siap to ngeten lho. Iki lho kanggo sembahyang, Dik. Iki sing sarung telu dadi siji dek iku kanggo wong loro dek kanggo turu ngerti lho jelas ngerti lho sing iki kanggo iki dek man kadang-kadang kula niku nggih ngapunten mawon mek ana wong-wong niku nggih ala jumatan celonoan bareng aja ngomong api gak api cara hukum benar mek ana sing nyalakno kula mboten trimo tapi oleh kon ngeman atimu iku lho waktu kau nampi ngadep nang Gusti Allah iku apa kau ndak sungkan ta nang kantoriku nonton biskupiku ngelencer yo iku nggih napa mboten kabeh yo nganggo iku kok kadang-kadang sirsiran yo nganggo iku niki lho sampean pikir kaya ngeten niku sampean pikir ngeten lho ngeten lho sing semangat nggih ing dalem oleh temen niku pun nggih pun. Lajeng ingkang berikutipun napa nika? Wat tukhizatil qainat wal ma'azif. Wis dadi musime sakniki niku. Musim napa? Wontenipun perbudakan. Nek teng Indonesia mboten enten jual beli budak niku mboten enten, cuma memperbudak bawahan niku kathah. Nggih napa mboten? Coba mangane beda. Nggih ta, ngongkon saenake dhewe. Sakdeg saknyek karo pembantune, karo karyawane. Nggih ta? Coba. Sampeyan cilok. Nggih ta? Niku. Ing mongko Kanjeng Nabi niku pun dawuh. Hal tursurun wa turzaqun illa bi du'afaikum. Kono ku gak bakal oleh pitulung, gak diparingi rezeki karo Gusti Allah, mek gak barokah wong-wong bawahanmu sing lemah iki lho. Niki masalahe. Kita. Mek cara ilmu napa? Modern. Anggaplah mereka-mereka bawahan kita itu sebagai kawan kita, sebagai rekanan. Gitu. Itungane diitung, dijumlah. Gitu. Oleh penting karo karyawane, karyawatine, karo kebawahane, oleh butuhe. Tapi barang ing dalam piyambakipun tindak tanduke napa malih bagi rezekine mulai be. Enten perbudakan. Uang sing koyok ngeten iku napa? Ojo mana gak sugih. Sugih yo sisan mboten diparingi barokah. Gak tambah api. Nggih ta? Duwike yo tambah entek. Nggih ta? Awake dhewe gak tambah mundhak api napa? Pun dikuasani dunya pun. Mboten tentreme sampun. Nggih ta? Untung 1.000, rugi 5.000,
Geta, seontong niku mbok muntang manteng ngalang-alai wong melarat susai. Niki tanda nih. Geta, pun perbudakan niki. Kayak contoh wong-wong sing duwe duit. Geta, gelak napa mboten sampean misale. Sampean tukokno anu gak mangan aku no omah. Tukokno bungkusan kono ya nggih. Wis kon tuku sisan, jarang kaya ngeten niku. Nggih napa mboten? Terus sampean tumbas teng Jawi tuku iki. Lah kok pembantu kepira ya tukokno sisan. Jarang kepikir. Ditumpuk-tumpuk ake-ake kanggo awake dhewe keluargane dhewe. Sudah ini cukup banyak ini. Bilang gitu. Mboten diukur, seru niku mek lebih ngeten lho. Kanggo awake niku mesti wis lebih. Dielingno, pembantumu tukokno. Mboten, ah enggak usah ini sudah banyak kok ndak habis kok. Lah kurang ajar e. Lah mek pancen ngono, tuku sak cukupmu iku sing kon pangan, sing darine mau kon lebih ku kon niati sak bungkus kanggo pembantuku. Apa gak iso ngono? Ayo nggih napa mboten? Niku lho, niat niku lho. Kita aku iki Pak, wis ndak lebih Pak, engko gak anu gak entek iki. Nggih ta? Ojo kaya ngeten niku. Niku sing dicilok nggih. Kali Gusti Allah. Nggih ta? Pun lajeng berikutipun napa? Wal ma'azif. Nggih ta? Wis jadi mewabah. Sak niki-niki napa? Serba membutuhkan musik dan pemain musik. Nek gak ono ngono gak meriah. Ayo ngomong. Kita sampean ngadakno napa mawon? Niku-niku napa mawon? Mungkin enten niku, tengah-tengah niku. Musik. Oke. Nggih ta? Musik. Nggih, waktu istirahat. Judule sae pengajian umum. Dalam peringatan Maulidir Rasul. Dalam peringatan Isra dan Mi'raj. Nggih ta? Dicampuri. Niku lho. Na'khudhu min atrafiha gitu digrogoti gitu niki hati-hati niki modele lak pantes-pantes mawon ndak apa-apa kok kenapa lho kan kosidah lho kosidah iya jenggrenge niki lho gitu akhirnya ya napa wong sing teko niku tinim niate maulud tapi atine mantep mo sik niki mboten kepikir kaya ngeten niku kadang-kadang niku nggih ta ben ya napa nggih ben nggih lajeng berikute wal'ana akhiru hadhihi al-ummah awwalaha kita uang-uang sak mangki nopo malih seorang ilmuwan-ilmuwan iku nggih ditutupi dari Gusti Allah atine dengan ilmunya demi untuk kemajuan zaman, demi untuk gini dan demi untuk mengikuti keadaan zaman. Kita harus begini begini begini. Sae. Mboten sae, tapi di samping dia begitu itu niku napa? Mencaci maki, melaknat pendahulunya. Kadang-kadang ono tiyang gak ada ilmu di ngomong, aja koyo kiai sing iko. Lho, niku lho. Apa kiai iku? Kiai lahir tahun piro iku? Gak cocok iku kanggo zaman saiki ku. Omonganmu koyo ngene apa sih karepe iku? Melecehkan apa? Niki lho, melaknat
wong iku didekno melok zamane dhewe-dhewe. Setiap zaman iku ngadep problem dhewe-dhewe. Ing dalam problem niku padha mawon. Nggih ta? Sing seje niku napa sih jerone atine ajengjem tentreme niku sing beda. Wala ana akhiru hadhil ummah awwalaha. Nggih ta? Mangkane sing didelok ku aja elmune. Sing didelok niku napa? Ya apa sih zikire? Ya apa sih ibadahe? Ya apa sih khusyuke? Ya apa sih pasade? Ya apa sih ing dalem oleh bagi turune? Saman delok teng mriku. Gak cuma pinter-pinteran tok mboten. Niki nyangkut ya pinter, ya oleh barokah, ya dadi diridhoi Allah, ngoten lho. Napa dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam nek sampe perkara kabeh sing tak sebutno iku sampe kedaden falyartakibu inda dzalik entenono dawuhipun Kanjeng Nabi entenono bakal ono kedaden telu. Siji bakal kedaden rihan hamra, bakal ono angin ahmar. Napa angin ahmar niku? Kula kali jenengan mboten semerap napa niapa. Tibane meneng-meneng kok lara. Tibane kok meneng-meneng sampean niku ngrasa dos undi. Nggih ta? Tiba-tiba ngrasa lemah setruk. Nggih ta? Niki dadaan-dadaan kaya ngene iki lho nggih. Siji. Nggih. Mek gak ngono dhaipun Kanjeng Nabi au khosafan. Dunya iki bakal ditenggelamno karo Allah. Artine ditenggelamno niku napa? Bakal enten gempa. Nggih ta? Bakal wonten tegoncangan. Senajan cara ilmiah niku ada keretakan segala macam teng ngisori bumi niki. Niki dawuhipun khosafallahul ard bakal ditenggelamno. Nggih ta? Utawa au masakhon utawa uang iku engkuk besok bakal dirusak dibrobah zahire bentuke kita saged nugi napa dipun robah batine modele awak iniku menungso tapi sakjane gak ada akhlakul bahaim wasyaitan duwe akhlak padha karo akhlake kewan karo setan. Pun monggo sakniki. Nggih. Ya napa mek pun ngeten iki, kula takon. Nggih. Saman kaget napa mboten mek Indonesia niki koyo ngeten samangkene. Bagaimana Pak Wawan? Terkejut tidak? Kaget. Nen? Kaget. Nggih, nek pun sampean pun seprap pun ngeten pun kaget. Biasa mawon. Napa biasae? Nggih sampean jawab. Memang udah waktunya kok. Mapa? Kullun muyassarun lima khuliq. Mek wis wayahe-wayahe. Mek gak wayahe gak wayahe, apa wane wayahe mau ana tanda-tandae. Mek pun ngeten napa? Nggih mboten usah ngalor ngidul sing didhisikno niku napa? Ayo sing gelek ngakoni dosane awake dhewe, nyuwun no ngapura teng awake dhewe teng keluargane, napa malih teng para guru wong tuwa lurune ya pemimpi. Ojo dibenceni, ojo dimusuhi. Gitu, perkara sampean niku ajenge mau bergerak, monggo fal yughayyir biadi. Gitu. Mek mboten mampu fabilisani, mboten mampu fabigolbi dhewe-dhewe. Biadi.
kanggo pemimpin lil umara mempunyai kekuatan. Nggih, fabilisani lil ulama. Nggih ta? Makane dadi kiai aja demonstrasi. Nggih ta? Mergo delok hadis teng mriku longgone niku. Mboten masalah api, gak api salah. Mboten salah sapa sing nyalano. Boten, cuma kuatir ngeman kali anak-anak putus sing awam niku lho, sing gak ngerti niku kaget, ngerti lho, ngerti apa boten? Kaget niku sing dipikiri lho. Ya iya, derek, iya iku lho, aku iku anu di sorong-sorong ambil arek-arek iki dikongkon melok-melok. Tengga yus nelok paheng geyai, amin. Geta, lu niki hati-hati niki. Hati-hati. Jadi fabilisani kanggo ulama. Lah, me sampe mungkin kiai ini ku mokso senajan ngeroso bener atau pancen bener rosisa nono dalile. Tapi wong jenenge murid awam niku, wong jenenge wong awam kagetan. Wis seru mek kiai niku dinese niku ya napa lah. Nggih ta? Kok tiba-tiba tiba. Nggih ta? Nggih, tiba-tiba koyo ngeten dadi masyhul teng manah niku. Kok ngono ya? Kok ngono ya? Kok ngene ya? Kan sakjane gak ngono. Kiai niku kholisun mukhlisun. Aku ngene iki, Jung. Ikhlas krana Allah, gak ono apa-apa. Demi memperjuangkan nek kanggem sampean ta kiai. Sampean niku wae sinten sih? Wae sampean dhewe napa? Wae umat. Lah mek sampean niku gadane dhewe, niku kula jukuk mawon kiai, wong kiai niku tokoh umat kok. Gene apa mboten? Lah mek pancen sampean niku gadane umat, monggo umat niki sampean dilok. Ngeten lho, kemampuane niku sampean dilok, pemikiran umat niku. Aja cuma pokoke bener aja. Masalah ini ku napa? Nek niki sampean terusno yai, terus umat murid sampean niku dados kaget kelebon setan, gadah penyono elek teng sampean, mboten manfaat. Ilmu sampean niku teng umat niki. Lah saken tak umate. Mek sampean mboten napa-napa, Yai. Mantun ngeten sampean iso eling teng pangeran berangkat malih sampean teng pangeran. Lah sing umat bodho grayang-grayang malih. Ngene apa mboten? Akhire napa? Ngiyai mrono pindah, ngrayono pindah. Ngene apa mboten? Dedel duel. Nggih ta? Kelebon napa? Kelebon suudzon terus. Jadi kula mboten ngomong salah bener mboten. Kula kali sampean sing minangka wong awam niku lho, jogon. Aja kon gawe kaget. Kula kali sampean iki jantungan niki. Nggih ta? Pun paham nggih? Niku nggih, fabi golbi. Fabi golbi niku napa sih? Nggih ta? Mboten cukup mek cara sing langkung napa? Aujan iku cuma ngomong no atine gak apa iku mungkar gak diridhoi Allah gak aku gak ridho mboten cukup inda sufiyah toriqiyah mboten cukup nggih ta napa kok mboten cukup mergo teng dawuh niku nggih pilihan falyughayyirhu biyadi fa illam yastati falyughayyirhu bi lisani mek pancen gak mampu fabi golbi kata-kata merubah merubah niku ada suatu perjuangan mboten cuma pokoknya aku enggak ya iku kanggo awakmu enggak tapi kon dituntut berjuang menyang Gusti Allah ya napa niku cekelane wong tasawuf toriqiyah. Sak durunge ngeten iku nyalakno awake dhewe. Ya Allah. Pancen niku sesuatu ingkang boten panjenengan ridho ya Allah.
kula mboten ridho ya Allah. Namun kula mboten saged berjuang ya Allah. Mergo saking lemahipun kula, bodho kula, apes kula, saking pancen ino kula, dosa kula ya Allah. Dinapak-napakno kula kali sampean, mek para wong jujur, padha mek wong gak wani. Nggih napa mboten? Diakoni, mek pun ngeten berjuangane liwat pundi, ditangisi umate, didongakno menyang Gusti Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Niku lho perjuangane. Niku indat toriqiyah. Sufia. Pun paham nggih? Jadi mek pun sampean kali kula semerap koyok ngeten niku napa ojo kaget ojo. Niki kabeh niku napa? Pancen wayah, pancen wayahe. Nggih ta? Lah mek pancen wayahe kula kali sampean niku ayo sing duwe tata krama, sing duwe tata krama fa alaika binafsik fa da binafsik. Disikno awakmu dhisik, disikno anakmu, disikno keluargamu, disikno lingkunganmu, donga baru amar ma'ruf nahi mungkar. Ngono njaluk perlindungan ya Allah. Nggih ta? Wong cara sae mawon, sampean ngaos napa mawon. Nggih ta? Sampean donga muga-muga manfaat ya Allah kagem kula piyambak ya Allah. Barokahe napa? Barokahe niatipun sedayanipun ya Allah. Mek cara wong para sajatuna wa habaibna alawiyun da Allahumma adkhilna ala niyatihim. Lho ngeten. Nggih ta? Malah ditempeki digendongi, mboten tambah digagahi mboten. Nggih, pun paham. Mangkane nggih ing dalem masalah menika sampun mboten ka mboten kaget. Terusipun hadis oleh wali mboten wani muncul niku napa wis pancen ana zamane wa ijaba kulli dzi ra'yin bi ra'yi. Wis zamane saiki wong niku napa padha mbanggakno pendapate awake dhewe Napa malih sampai dikuasani kumpulan, napa malih sampai dikuasani partai organisasi. Repot. Wong ujub niku repot, mboten enten sing saged nerobos. Nggih napa mboten? Repot bangga kok. Pun mek pun ngeten dhaipun Kanjeng Nabi, fa alaika bi khuaisati nafsik. Cili oya opo wae mek iku nyangkut menyang kepribadianmu kanggo slamete awakmu dhisikno. Aja dira sing jaba dhisik, sing jero dhisik. Pun paham ya? Lho niki lho, sakniki niki repot. Kayak repot sakniki niku. Nggih ta? Dadi uang tua niku padha gak enak kabeh, gudone niku akeh. Kita uang kula niku sik napa niku? Seminggu kepumpul, kepungkur niku kita. Nggih kula niku nggih. Ajenge ditumbas kok kula niku. Nggih ta? Ditumbas kula niku untuk pilihan ini yai. Nggih sakjane nggih rada ngiler kula niku. Nggih ta? Ajeng ditumbas kula niku. Coba kula takon disebut berapa miliar? Sekian miliar yai. Kurang. Kula jawab, kandakno kurang. Ditambahi malih. Kurang, kurang, pokoknya tambah kurang terus. Nggih ta? Terus akhirnya enten kanca niku tanglet. Yai, lha kok kirang-kirang terus kapan notohke niki darene? Lah kula jawab, aku iki wong bodho, aku iki wong apes, aku iku wong gampang tergiur. Nggih ta, kathah laline nang pangeran. Nggih ta? Lah mek iku sampe aku trimo, berarti aku lak dodol karo awakku sing koyok ngene nang pangeran ta. Kira-kira larang ngendi saiku ambek iku? Ile, kalau jawab ngeten, kita mereka tak dua ewake, kita petong turun kante, mereka tamak, kita,
Dok ngeten dok ukurane niku ngeten. Mboten kula niku nyalakno fa alaika bi khuwaisati nafsik nggih ta. Ayo cili oya apa wae sing nyangkut terganggune imanmu, keluargamu, menyang Gusti Allah, menyangkut nang amanat keadaanmu disikno. Ibda bi nafsik. Istafti qalbak. Fatwa ono atimu. Gitu, ojo tergiur, ojo kontak ono hatimu, kuat takon, siap ta, gue ten mesti ni ku, sama nanti loh teng zawajir ni kau, ya, pun jadi coro ringkes, keadaan kau yok ngeten ni ku, wes ayo, ojo dipaidu, ojo diomong, ojo diapa apa no, yak nopo kulo kali sama ni ku, mboten gada doyo. Zohiron wabatinan sing zohir demonstrasi monggo pokoknya jok ngerugekno gita sing panjen sing batinan nopo susah kula kali sampean ayo dungo bareng dungo kunut kunut nopo kunut nazi ayo niku gadanya ni kiai niku dungo sing akeh Allahumma aslih man fi solahi solahu ra'ya wal muslimin wahlik man fi halakihi solahur ra'ya wal muslimin mek dadi saine kabeh ya Allah sampean tuntun sampean bimbing dawakno umure mek anu ya Allah sampean buka atine sampean jembarno dudune dodoe mek di sampean kebuka mboten kejembar niku mboten tetep kelaksanan napa sampean uji sampean coba mek dicupo setan tep mawon nggih pun ya Allah yen apa sampean pendet mawon pun kesuwen niku lho gadane para ulama nggih kula ngeten ku insyaallah tujuan kula niku napa ngeman dateng anak kula kali jenengan eman klayan para putu-putu besok niku sinten sing dadekno derekane niku sinten nggih pun jatuh lah tidak boleh pengajian politik gak perlu lagi ya, gara-gara Pak Wawan ini kenapa pun ya, jadi apa akhipun pematur kalau kalian jenengan apa beten enten malih ayo atine sing jembar ayo atine sing padang mek wis atine padang jembar ayo didongakno sapa wae aja nyalakno nggih ta dijalukno pangeran mek wis ndonga nang pangeran kaya ngono dasare atine wis padang kawit kula kali sampean niku napa ndongakno kaadaane umat-umate ya Allah umat ya Allah ingkang boten gadah sangkut paut napa-napa ya Allah umat sing bodoh umat sing apes umat sing ino sing lemah boten enten napa-napa sing niki ya Allah sing terlibat ya Allah niki lho sing terlibat bencana niki-niki ya Allah niki lho dadosaken trimo cuba nggih ta tapi kabeh donga kaya ngene niku bersenono si ati nuku bersenono yang bungakno yang nuwono ngapura dateng para pemimpin minala ulama wal umara gitu atau songko sinten mawon minala huzaqa gitu si bungakno disik sampean padang baru bungakno umate mek sampean mboten ngeten niku modele sampean donga tapi sakjane atine demonstrasi niku mboten cocok kanggo wong thariqah. Pun nggih, pun mugi-mugi pinaringan manfaat. Pinaringan padang manah kula lan panjenengan sedaya pikantuk taufik hidayah.
saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya Allah, ij'al imanana ya Allah wa iman ahlina wa iman auladina wa iman ikhwanina wa iman tullabina wa iman jama'atina wa iman man hawlana ajma'in. Siraja ya Allah, siraja ya Allah, siraja ya Allah, wa la taj'alhu lana wa lahum ya Allah istidraja ya Allah. Wa arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba ya Allah. Wa la taj'alhu mushtabihan alayna ya Allah fanattabi' hawana ya Allah. Waj'al jam'ana hadha ya Allah, waj'al jam'ana hadha ya Allah, wal jam'ana hadha ya Allah, wa kulla haflah ya Allah, at-tariqah al-qadiriyah wal nakshbandiyah al-uthmaniyah, wa hafla jama'ati al-khidmah ya Allah, jam'an malhuzan mahruma, wa tafarruqna min ba'di tafarruqan mahdiyan ma'suma. Allahumma ya Allah, ijma' shatata qulubina ya Allah, اجمع شتات قلوبنا يا الله، اجمع شتات قلوبنا يا الله، دوس برعايتك وعنايتك يا الله، وحيها يا الله، وحيها يا الله، وحيها يا الله يا حي بغيث رحمتك وولايتك يا الله، وعمرها يا الله، وعمرها يا الله، وعمرها يا الله بحمدك وشكرك يا الله، ووفقها للقيام يا الله بذكرك وخدمتك يا الله. اللهم يا الله ألقي الرحمة يا الله، ألقي الرحمة يا الله، ألقي الرحمة يا الله، والمحبة والمودة والشفقة والألفة يا الله بيننا وبينهم يا الله، بيننا وبينهم يا الله، بيننا وبينهم يا الله، وبين الخلائق كلهم أجمعين. بأك شهد الله وقل هو الله وحسبي الله، ألا إن حزب الله هم الغالبون. يا الله يا الله يا الله، يا حنان يا منان، يا قديم الإحسان، أمن علينا وعليهم يا الله بالصدق والصفا والوفاء في الأقوال والأفعال والأحوال، واجعلنا واجعلهم يا الله من الصديقين والمستضعفين الأخيار يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله في الحال والمآل يا الله، في الحال والمآل يا الله، في الحال والمآل يا الله يا الله يا الله يا الله. سن يا الله، سننا يا الله عند الفزع يا الله، الفزع يا الله عندنا بخير يا الله، عند الفزع يا الله، عند النزع يا الله، عند النزع يا الله، في السكرات في السكرات في السكرات يا الله. وذلنا وذلهم يا الله، يوم لا ذل إلا ذلك يا الله، عند الفزع يا الله، عند الفزع يا الله، عند الفزع يا الله، في السكرات يا الله، في العرصات يا الله، في العرصات يا الله، في العرصات يا الله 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 يا الله. إن جواز صراطك المستقيم، إن جواز صراطك المستقيم، إن صراط جوادك المستقيم يا الله. ثبتنا يا الله، ثبتنا يا الله، ثبتنا يا الله، وثبتهم يا الله يا الله. إن جواز صراطك المستقيم، وبلغنا وبلغهم يا الله، وبلغنا وبلغهم يا الله، وبلغنا وبلغهم يا الله، إلى شرف جوار سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في دار النعيم. وأمدنا النظر يا الله لوجهك الكريم. هذا كله يا الله، هذا كله يا الله، هذا كله يا الله، بحقي وسري ونوري وشفاعة حبيبك الكريم الرؤوف الرحيم العليم صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة
وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار وكنا عذاب النار وكنا عذاب النار ودخلنا الجنة مع الأبرار وأمدنا النظر لوجهك الكريم يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بحقي وسري ونوري سورة الفاتحة.